Ning katane kantor Jawani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kiai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapure tedhak wonten ing Karang Kandempel.
usahin tuh eh. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjaga monggo mati wah kowe diat udar kowe mati. Gati dajal kepala nyata pitulu kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilu cilahmu ketemu kalau pengilan halyo dulmo gati cenopati negolo ngestino terus sampean tindak meniki ajeng ngelablak kowe oh masangi blabak ngelablak ngelabrak kulo ah. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel ning dulmo gati ki cingo-cingone ngestina. Apa cingo-cingone ngestina? Ulang mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok niku tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok entuk untuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Melablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe selawi taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilung geleleng ora gembilung geleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek jane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dram. Iki ngeplak wis lolo, dados-dados. No. Modal we. Ya, nyamburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbojo nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Ini tak apuci. Nyamburi wae piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning kene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha iya wis ben. Nyo. Ciga cilamu. Nyo. Dere. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo didudut katut durung ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa, golek pucukane. Iya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh, clewet. Mudel. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan.
tutuk cecok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megul kalau kowe 30 tahun gitu lho. Aku lo selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka Wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ini wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nah, wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gini mengko yang ngono. Sing niat lho, aja sembrono. Sing niat ning betu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampeyan. Ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya gedhi kampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara kita suka aduh banget, kita bengok nganti mak waaah jeleng jeleng dididui jeleng rapas anjur dididui jeleng kenang apa le? Aji gila Petruk Petruk biye Petruk ulik Petruk lurik ulik uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 Petro uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli uli uli. Waduh aku ya buang malam ini kena. Petro kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petro lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula men. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Le. Hmm. Diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti el, tetep uli. Ini le. Hulu pele el ngeten. Hmm. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancat. Malah cengengecan lho. Petelok uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan kalu Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo, monggo. Oh, ana tamu. Hola. Ola. Ha kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake, betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane cing nutuk dudu Petruk. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jeling, kula klekalan.
kelekalan. Kelekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Kelekalan. Kelekaran. Kelekalan. Nah terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetok nek kuwi dadak gawe. Mundul. Ah semu. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki ponokawan kowe mung pangeran kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ra isin. Lah isin niku nggo melem ilang. Lah masalah mundul kok ketemu budi-budi wis kalah kalu petuk kok dadak. Ijin-ijin. Ijin lah madang tenan. Cit. Nan. Maju ora kowe. Momong-momong sae. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenana. Lah terus piye kulo piye? Ana celat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kulo niku nek nyambut gawe cecek-cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kulo kulo tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sesakit napa? Duduh. Salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Mamaju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok nggih. Aku muni Petruk Patenana. Wo, wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kakek-kakek noturan kupruk krupuk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho, piye iki? Sengkuni tahu jawab kula yo ngoten. Oh, wis entek. Pun. Ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sesa sampeyan nek omong ya lera-lera wae Petruk-petruk dhewe mlacot ora. Dulur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Le rodo abot ning ra popo. Loro Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo grangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampeyan. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Halo.
Abot dhewe ya ming kae. Nek kula waliyane wae aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos-tos. Banting jotos. Ciwit banting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adek iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho sira monggo. Pasundul jil ora apa-apa tak antem jil lho aku disaut ngene iki lho baning ora kaya ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora kuat kok dadak arep bales ora iki karo aku nek ora mlayu nek ngersani Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok kono isa gelem bantu e ditangisi opo ya de sambat apa Drontosena tegel Karang Kadempel di biyuki batang suto karo soto kulawa kono kowe sing maju kono kowe sing matur kowe nek nangis wangun aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya setan kono mangkat kono Gus Drontosena kedrawasan jeng kula kare Petro Karang Kadempel bumi angus jara ora lagi sak jeke urip iki aku kok weruh kowe nangis nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu drau tok kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana terus aku tok kon ngopo Aman belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para sata Kurawa ning rasa dak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petro. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak tak apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi e. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Di Drusasana. Aku wis maju.
Kalah. Wisan teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke omonge. Yen ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampean ku jan wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme menclam-menclem. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh. Ngambet ambegan. Nen, ngambet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngambet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nah, semua bunyi awakmu, kau yang kau musuh. Pak di terus ronek, lumrah mesti menang. Serasa khawatir. Aku tak mau bunyi awakmu. Kau yang kau sopopo. Besok nubai yogong. Toto lahir batin. Selamudar. Omong waira. Yo jaluk ngapuro. Besok kau ngapa tabegan? Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi oh gong wis rampung mbon wis lho den nanti ya terus ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajae Gus opo penteng ndir lho wis nek panas asine drepe Gus. Lambimu ora. Men silir. Silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyok. Nyok dongkulmu. Matke. Nah, ambles bumi carane pripun, Den? Sikiling gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tre. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit patro moh iki lho pirang-pirang sareane heeh ora ning kono kok ndak kuwalat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan tok jajare iki paling aduh. Wah, oh, bajigur sapi tang ya, Tro. Syukur ora ya. Munggah. Wah, padahal sapi tang kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh, kula dinapa-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Patane ra iso mabur ya iso. Iso mabur mah. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenang-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih, kowe, he. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metu nek. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk, gedhruk apa gedhuk? Gedhruk.
niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku neng kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambil bledek mboten? Ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gonggong. Saya truk. Aku arep nang Kalimantan. Beran bakung iso mabur bareng. Ngantel ora. Wis nggowo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane opo ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono ki opo? Saya ada kamar mandi, ada gendengnya. Wah, wah, truk, wah, truk. Aduh, truk, orang si Donde, truk, wes. Iya. 60 ke atas. 60 tahun ke atas, truk, wes. Gawa bel, biar itu yang kelinding. Turun. Sip, pokoknya. Kenalah kurang gulek, doro-doro kaya. Maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong, ya. Ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ya ngayuh jane apike ngeri kene isuk sak nggon-nggon gelem jak mandek sak nggon-nggon gelem nggih sampean iso nabung no yo mengerti Pedro tak kira nek anu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa ndara antasena ngangsupi awake bakong-bakong dadi ampuh kula dangsupi de dang suruh pipi awak yang sama lu bawa kulo blub ben lu iso ampuh sarono sukmo langge sarono sukmo gua ngajar Kurawa yo rasa khawatir tak melebuni awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajai mentas meguru anyar. Rasa aku kan gunem sing tanpa guna terus ana. Kowe mau ngajar aku to banteng teng. Aja tas jas, banteng, aja tas, jiwit, kempal, bengkal. Bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala, kowe
Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan, tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, krakon lho. Lho. Hati iblis moter, wah, acak mundus kowe. Iki ketok kekuatannya anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, ada tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mu mendasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe kutuk apa kowe, Tru? Tak pendem. Lho. Kuwi ya carane le ngeduk jugangan. Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, ngleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku celna. Aku kapok. Ayo. Ere mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Cok. Ana sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asemmu iku ngemot pestisida. Ora. Kok disidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Truk. Kowe ki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya lek kemranya sira. Kowe nantang aku wae kowe salah ngelak. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe ki mau nimbes sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Lena main wae. Timblis tenang aku kowe. Eh, do metu, Gong. So nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya piye ngono rasane. Mesthi lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Raung. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke yo, Kang yo.
aja nganti ana sing sisa ning karang kadempel. Ayo yayu tak derekake. Prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani kondoyani Trisunya purnama sasi Siwa Semar kula Karang kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, karang kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongkon iki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa. Dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal. Senjata cakra. Angka loro pustaka jamus miang jimat kelima sada, angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakene Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakene Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe karo aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngarsane Kanjeng Prabu Ndorowati niku tenan yo tenan saestu lho yo nek enten apa-apa sampean wani nanggung syukur syukur yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala sami ali Ndara Gatotkaca nek enten apa-apa sampean mantun nanggung aku wani nanggung Siwa Semar, iya, syukur-syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka jamus lima sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun.
dene sampeyan wis saguh ngudaneni mulo dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuatane wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, ngatos-atos, Ndara. Oh.
mangunggung kanduhan rimang. Lerlino tanpa kane yen tan tuluso Hamanggo sang dia utomo sukmu nomadin lho baik ono sasmintan yang sun jagat wasisan yang ubo toro gawe kaget ora pangling koyak majaku peringgondani tetuko yang kengsuan ngabian turo ngersaning ongato amu yang dorowati ngir Gatut Kaca podo kandir harjo saprap namu yang kedaton perut sing dorowati ngir tetuko dan sasmin yang kaning kawi dadan niring sambi kalau suwani pun ingkang putri yang peringgondani mo kebaran kau ingkang putra ngaturakan sembah semoga yang pangabek diri pun ingkang putra kunjuk sanda pepoto paduku kanjungu praping Durwati us nak tombak karyo bombong penggali yang wakmu yang Durwati orang buat pengestu yang wakmu tanpa nono lo pun diinggo jimat paripe daya nono ingkang santosan ngir kasih kecok nanggen dengan ikut lenggah angger Gatut Kaca paman garbo ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekejakan lenggah pun ngir ingin ngabding biduru kandang si Wopati utawa inggih kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wopati ih kula tampi dawah sami-sami Gatut Kaca wonten timbalan sumengko pangabot randha marasasi gitu ana wong wigati sowanmu ning projeng Durwati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka purwa madya lan musanane samendang aja ngantur ing ngarempit aturna marang awakmu ing Durwati wale-wale menopo hestuni pun suwani pun ingkang putra ing pringgondani pun Gatut Kaca menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika gitanes lah banjur sapa ing ngutus karawan sira kula tetuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Anturjo miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwin paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan oh nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika ing galo katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka ing Durwati ing nami inggih menika pun Senjata Cakra mila sowanipun ingkang putra ing pringgondani ngersanipun Kanjeng Prabu Durwati wonten suka lelaning penggalih paduka Prabu mari kula ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel wa Prabu Dwaraka ing
kakatri sang kapirang uri nangkol kinampet gampet dosang rek naning bawono ong yo si tukang walang ati yo si tukang kutu kering ong yo togen kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbange wakmu Indrawati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung panakawan lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka senjata cakra apa anggap pusaka senjata cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti ingkang ora kuat kesarta ingkang ora satimbang sak bobot kan kekuatane senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi mula kang saka kuwi Gatotkaca kowe baliya nyangkarang gandembel matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca kusik to lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka senjata cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati kula mboten badhe owel badhe kula ikrasaken pecah gesang kula lho yen ngono kowe wani karo wakmu Ndarawati nyuwun pamapunten paripaksa kula wantun mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe nuwun sewu wantun kaliyan Kang Wo Ndarawati kula ingkang mboten narimaken menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati kula aturi nglangkai kuwandanipun ingkang pamaning garwa ruji ora sah kokan gunung sing tanpa guna apa dianggap Gatotkaca wedi karo paman Setyaki nah ingaten boten-boten meniki papanipun tiyang neter kadidayan kula aturi merdal jawi rupak wani jembar wani monggo kula dherekaken Setyaki Setyaki aja kaya ngono Mas Setyaki ndo mentang-mentang kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak rampungane dhewe. Ora, Bu. Angger Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca, wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndarawati sing tawedene apane tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang sagu nang nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku parak sanipun kados pundi kosek to sing tak butuhke apa senjata cakra lah ya wis kuwi gawanen wah tiwas kene ngampet-ambegan sami nggih kula ya ngampet-ambegan kula ngampet sedayanipun iki tak kira nek arep ditamani tenan jebul aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake inggih mula kekarepaning Kakang Badranaya aku ngerti Gatotkaca
Gimana paduka dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mong tak nggo jajal marang antepeng kasatrianmu sing jeneng Satrio ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Mri. Jebule sing antep isih manggon ning atine anakku lanang pringgondani. Matur sembah nuwun neng ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Lho iki. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lakon apa yang bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak aken dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggu nang praja. Kula mboten nderek, ora usah. Mbok kula nderek, ora usah kowe ning tunggu praja wae. Oh iki, wis tak aken dawuh. Kula nderek, ora usah. Kula ngedram sae. Ora usah, ora usah. Wis nang kono wae. Iki, wis tak aken dawuh. Ayo gak kon suami kula nderekaken. Oh,
layon katiyuping angin sumiat suarane kamyan samirana mawur kulawan riris tumrang kantaning puspita om karenggewan putyane ro sang Dwi Jawara brengang lirsmaraning matu pronto manung sungsarine ngembang om Batis manis Bos tebu saumpama Kapie berdine Ajem ucap Meretak des tanpa guna Kapie karepe Batis manis sarwa langing saupama tapi berdine Kamar mancung Yang berkosongkan sama Kegeri-geri kulit Ulong Kecepi pongi rutunya Langkong koncang jroning sepi Kau kemanto sing dalu jering ratri dering ponten ingkang kacarita among sang wang ora tunggu mati jebul saking brangwetan kaning amega sarta gunung-gunung parandiri bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kamandhan dewasen lawuh-awuhsa wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mendo tetek tetek alopo sumawar cito angkara rakata
buta Maisaraspati mintuna Eka Dwi Tri Catur Panca Sat Sapta Hasta Hastana Wadasa Ung Apa itu pertandaan yang goro-goro? Nalika sementara mungkin Arya ngurmati wijil repat pun kawan tuas margaring betul semua ura bagung ingin sampai jakan matani ngoro rumbo wijil sang repat pun kawan metal telatah ngeksi kondo Bye.
Matur sembah nuwun lan bapak pindan nadyan radi randhat anggen kula sowan wonten ing wanci gara-gara ini mboten dados sabab menapa menika tasih kathah wekdalipun dipun dawuhi dening menapa para bapak-bapak panitia supados sak mangke saderengipun inggih menika ngumandhang adan subuh kedah sampun paripurna. Matur sembah nuwun para warga saking jelok mriki ingkang sampun kepareng Cepogo Mboyo Lali ingkang sampun kepareng nimbali dateng Petruk. Nggih. Sak kamat-kamat sak saged-saged anggen kula ngaturaken pasugatan. Upami wonten kirangipun, upami wonten kuciwanipun kula nyuwun samudra pangaksami. Ingkang sak kalangkung kathah jer kula pitados kula menika namung bondowani kaliyan garan nekat kemawon. Ewadene menawi wonten samukawis sing ndadosaken renaning penggalih menika namung dapur kleresan kemawon. Nggih. Matur suwun, matur suwun. Jebul ciri khase Mboyo Lali menika werni-werni. Kula menika nata utate dipun timbali wonten. Nuwun sewu radi mlebet radi dusun. Menika ini dawuh kalian Petruk supaya wiwit jam 8:30, mangke jam 2:30 sampun bubar mboten menapa-menapa. Ya werna-werna. Desa mawacara negara mawatata mboten dados menapa. Nembang sing kepenak ngundang Kang Gareng sore mawis ora kurang-kurang Petruk nggone karo Bagong karo Gareng ngatur panglipur karo para lenggah. Sameneika kula badhe ngaturaken tetembangan-tetembangan ingkang kala wau sonten dereng saged dipun aturaken menika wonten pawarta ingkang wigatos. Wonten satunggiling KTP ingkang ical atas nama Bapak Sularto. Tempat tanggal lahir Wonogiri 270279. Alamat Wangan Banyuanyah Kecamatan Ampel. Banyuanyar Kecamatan Ampel. Nggih, matur sembah nuwun. Nika KTP wonten mriki Bapak ingkang asma Sularto kalian SIM B 1. Nggih. SIM B 1 atas nama Bapak Sularto swasta Mboyo Lali Ampel Karang Wangan Banyuanyar RT 01 RW 06 Ampel Mboyo Lali. Monggo ingkang rumaos kecalan Pak menika saketipun pedhet wonten mriki. Menika penting KTP kalian SIM B1 menika penting. Mila menawi ingkang rumaos kang asma Bapak Sularto monggo kula trimajeng. Tumuntun dipun pendhet KTP kalian B1 nipun wonten mriki alhamdulillah saged pinanggih. Mung sak dompete ora. Tim streaming kang manggihaken matur sembah nuwun. Menawi mboten sagedipun pendesak menika mangke saged kula aturaken ingkang hamengku gati utawi bapak-bapak panitia supados samangke menawi selang setunggal dinten menapa kali dinten menawi badhe mendhet wonten ngersanipun bapak ingkang hamengku gati bapak panitia utawi bapak ing kagungan hajat dalu menika. Nah, ingkang kagungan utawi kanggenan utawi ingkang kagungan dalem Bapak Andi Muryanto. Monggo. Oh, penting iki soalé nyopir iki nek tanpa SIM ayo. Surat izin mengemudi. Apa-apa iki nek tanpa SIM ora iso mengemudi. Mula kudu golek SIM sih. Ning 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 nong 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 nong. Nah. Nembang ngundang Kang Gareng karo Bagong nggo seneng-seneng sawetara terus neruske lakon. Terus paripurna terus nyuwun pamit karo para warga njeluk Cepogo Mboyo Lali mriki. Klintong klintong numpak andong ngebel klingklong.
duming pasuwuk tok. Ayo ben padha karo sing lele becik kok ya, Tru. Nene-nene anane, iki jenenge suwuk celeng modot. Moga. Celeng modot, celeng modot, celeng moga. Nene-nene anane. Bagong Ratojak. Tampiri ora ana. Coba diceluk nganggo tembang utawa ngau gending. Bagong mesti moro. Kowe ne bakno dit kricik saka dhuwur. Mak klinting ngono Bagong mesti moro. Oh iya kok kandhani. Apa kuwi? Ah. Ora ora. Kuping iki nek is kuping dhuwit ya ngono kuwi. Sapa nggawa sekrup? Sekrup-sekrup apa? Kowe aneh-aneh, Gong. Kok ya ora bareng karo kakangne. Eh, ya wong iki dhewe-dhewe duwe prinsip. Apa? Anggere tok bablas iki tak atur jasmu. Duwe apa? Prinsip. Prinsip, prinsip urip. Ha iya. Dudun duwe jati diri. Ha iya. Ora kudu bareng gareng, ha saiki ya nek gareng iki ra terjangkit virus corona. Waduh. Nek terjangkit aku bareng iso ketularan aku. Mbok cangkem iki sing apik. Kakang niki sehat walafiat ngono kok. Omong kok waton nglarani atine wong kok lisreg kepira jamak-jamak. Sowan endi, Gong? Jelok Cepaga Boyolali. Ya. Ngerti apa sing paling terkenal ning Boyolali? Apa? Petro iki domongi ra. Apa? Susu. Susu sapi. Iya. Aku soalnya suwe kok ning kene, Tru. Wih. Wis tau nang ngono to. Wis dadi pemerah sapi susu kuwi. Oh. Ha kok nganti iso bali ditundung karo juragane aku. Wah, mergane. Esuk-esuk kon merah sapi susu tak otot-otot bolanang. Weh. Nganti semaput sepapine. Wah. Sapine nganti semaput. Semaput utang ngono-ngono kok. Semaput aku terus ditundung lunga karo juragane. Dipecat aku. Mulane iso-iso bedok kene. Anu tukang merah sapi kuwi kudu ngerti bedane antaraning wedok lan lanang. Padha wae. Nek sapi iki angel bedane, ning mesti ana bedane. Wis saking goblokmu ora. Oh, ya ora mung kuwi tok. Kene iki ya wis akeh. Apa jenenge iki makanan-makanan khas Boyolali. Ya. Pirang-pirang yo rek. Iya, padake rumangsane ora. Roti susu, lho ya khas Boyolali. Kopi susu, ya khas Boyolali. Orang gileleng, warna-warna pak. Susu macan, ya khas Boyolali. Wong kabeh nganggo susu mesti khas Boyolali. Ayo, ayo terus padha nembang. Ayo geng. Ndak ngentekke wektu nek ngomongan tanpa guna. Persim, pesin. Persindane songo. Wah. Kuwi dilumpukke terus ditapeni. Sing cilik do goglok nang isor. Ha iya. Padake beras wae. Sinden kok nganti songo. Ya kala-kala ora masalah. Sing 10 ora masalah waton gone cukup kok. Ngatur ge apa neng? Aku sing tuwa dhisik ya, Tru. Ya. Siki anjen awake dhewe iki nek sowane ndi-ndi ya gagrake klasik kaya ngene iki. Ha iya. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun lagon sing klasik wae mbuh ya jineman, mbuh ya apa jenenge iki? Sinompari Joto, apa Uler Kambang, apa-apa. Ning sing pokok klasik kok aku wong tuwa. Aku nek ru gedung rekan iki ndasku cekot-cekot. Iya. Sing nembang Mbak Cengpu Jumbe Jumbe semangat kok diulak walik orang seneng ya aku. Ya mau tak blondrok itu Mbak Jumbe lenyindelis mempeng coro ngayu jo bareng ngelik tak suwuk ya jo ya rauna batasannya suwuk ngonti anon cek cek deng deng tandeng nek pasti bonom ya nem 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 ngono ra masalah. Iya, dadi beda ora wis kepenak malah. Ngaturke menapa Mbak Cumbe? Piyai saka Purwodadi. Mluran apa Purwodadi sampeyan? Purwodadi, Pak. Purwodadi. Purwodadi kono ndi? Jawa Tengah. Oh.
Ngaturaken jineman klambi lurik. Jineman apa? Klambi lurik. Klambi lurik. Iya. Matur suwun. Lho, iki uga ana panyuwunan saka sing streaming neng Jerman kono terus. Waduh. Ado ya. Heeh. Nyuwun tembang kangen. Oh, mau sing dikersake Mbak Ika ning ora ana. Terus nderek mawon salam saking Jerman. Oh iya. Sindane nderek. Ya. Klambi lurik, Mangga. Diaturake kagem para pamirsa sing dalu iki isih kepareng lenggah. Heeh, monggo. Ya, Mbak. Akmene. Bregas. Utuh. Klambi lurik. Wah, aku terus kelingan Orisa ya, terus. Lagi ngapa ya? Embuh. Lagi ngapa barang ini? Mesti ngelilir anaknya. Ayo. Iki nyeritake perawan desa, kenyong-kenyong desa jaman biyen nyau klambi lurik. Anu dikebayake lurik, ora dikapak-kapake mung ditaleni ning dhuwur wudel ae utawa ning ngisor wudel, sret. Terus jarike jarik setengah, ora tekan ngisor ning tekan ngisor dengkul kae terus nggendong tenggok ning sawah. Wah, kuwi to ayu-ayu banget. Jaman biyen. Iya. Nah iki ya sarang-arang nemoni wong wedok gelem gendong tenggok ngono kuwi nemune. Ah, saleman pokoke. Heeh. Jaman semono ketok ayu-ayu banget ketok. Wah, gelungane linggelung ning dhuwur sirah ngene. Ha iya apane ndur bokong. Gelungane ning dhuwur sirah. Ha iya. Maksude dhuwur dhuwur sirah ngono kuwi terus ketok gelungan cilik kaya Gajah Mada lho. Wah, kalau jaman Majapahit ketok ayu-ayu. Jaman semana ya terus. Ha iya, saiki wis kalah karo jaman. Saiki wong wedok iki nek ning salon wis. Bojoku ngetoki kuku wis 175.000 terus. Sapa? Bojoku ngetoki kuku. Woh to. Heeh, boros tenan lah. Angger tak kei dit kowe ngaregake ning salon luluran. Ha iya. Ning saiki ketok kuning. Woh, sak mripate. Tenang apa ae? Loro kuning. Woh, ha iya. Mripate ya dadi kuning nek lara kuning ora. Yo, teruske Mbak Cungpe. Kang Di Terima kasih.
Wis esuk iki nek ora apal kendangane iki rasa sok ngetutke kendang. Tak kira nek kaya ngene nek tang tung tak den tak ndilinang tak ndang tak tetu den tuntah tak genong tak ding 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 tak genong ora. Genong keprok ndase kuwi. Iki ngapa iki kang wong sono kok srek kok senengane kok meri karo kabejane wong. Ya iki mau klambi lure sing asta Mbak Cumpe saka Purwodadi Jawa Tengah. Wah, wis arep sewane Purwodadi rasida ya. Ning iki kejaba saka kuwi, kejaba saka kepiye, Tru? Kejaba saka kuwi. Bapak iki ngenteni, ngenteni bis, bis nabrak cengkelmu iki. Bapak iki ngenteni Ndoro Garun Kaca, Ndoro Turjo, Ndoro Antasena. Kira-kira entuk gawe ora ya, Gong? Kanthi ngucap muga-muga Gusti paring ridho. Wo, ridho ruhana. Utuhnya. Paring berkah supaya ndara-ndara ki entuk gawe. Ya, yuk dhisik bari Bapak. Yo. Janeng kaning talaga ngati langit di pasulan upama aneko lintang tulya kusumaya sumawur Sorot tetan
badan. Om, om. Werkudara barka kangguwi. Apa dene sira Yayi Arjuna wonten paring dawuh Kaka Prabu? Nggonipun Kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug. Perkara sasmitaning dewa ingkang Gusti napa dening Kuntadewa? Sasmita sing kepiye? Sing wis ditampa dening barep kakangku. Ora liya mung sasmitaning Jawata. Ingkang wis ndak tampa Yayi, lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau kang aran Wahyu katentreman. Arandene pun Kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawega lair lan batin ing pun Kakang nggone gayuh kelawan tumuruning kanugrahan. Apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa pinanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa. Dene nganti wektu dina iki pun Kakang ora gumregah kelawan rasaning pun Kakang nggone gayuh kanugrahan wujud Wahyu katentreman mau Dimas Haryo Werkudara. Niat langeneng kalanggiwan akar pandan moncar ong tinonir kekonang surm sorot titan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng dangu sama Mbak Wacono kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring randu gumbolo Bambang Antasena karya Cingak Sangya para Pandhawa. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon mawur awur warahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula wer panjiting turanggo esti gawe kaget ora pangling anak Kuntasena ingkang suwan ngabiyantu ning ngarsaning wakmu ing amarta ya Pakde sewu-sewu kalemah kaluputane Antasena aku nyuwun mangaksama ya Pakde ora dadi ngopo nggih. Apa to kang dadi wigatine dene semengko nggone rasowan ana ing ngarsaning wakmu ing Amarta? Matur nesaning Pakde, sewu luput nyuwun pangaksama. Dadene kawuning anek nalika semana aku mapan ana ing Karang Kadempel nampa timbalaning kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku. Yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhaking Wahyu. Nalika semana kakek Semar duwe penjongko yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa. Nanging kakek Semar paring dawuh karo aku, "Wo, yen to syarat sora tu medhaing kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sodo." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sodo. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora
Nyun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut James Limasada sarana peksa Siwa Ngamarta. Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipun aturaken dening anak kula Panantasena. Gajihna bilanggen paduka ngrembak babakan kanugrahan menika kula kinten. Sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lirik piye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mangkono? Panantasena matur bilih Kakang Ngayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil sarat sono pustaka James Myang Jimat Klimasada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati Pekasan Antasena dipun gelandang medal saking negari Ngamarta Kakang Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden mboten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dhawuh. Candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan si Antasena. Nuwun nistaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu. Suam yung ngambrang kati karunan ing kaswase yen aneng margo memalat kung dosang gondo astrajmojo bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tadi nampa critane wong tuamu Jodipati yen pustaka James Klimasada kuwi dudu pustaka baen-baen teko kuwi arep mboyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol derajating ponokawan. Sik, Pak. Bapak nggadhang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujudi apa dadi panyuwune kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka James Klimasada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Ning nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu, nek aku wani karo bapak, wah deplok dasmu, tak deplok ngendi. Kaya aja sembrono wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak, ning nyuwun sewu wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakane Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakane Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki,
doh nyono cerak nyono podo mestani pendowo iki ora ngerti males kabiyane karo kakene Semar Kakang Mas. Jlambrok nyuwun pangapunten wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma Kakang Mas kinenang ngendhakaken kamurkanipun. Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsa sedaya saged rinembak jernyatanipun ingkang dipunrembak madaning pasiwakan ngamarta kala wau babakan tumuruning kanugrahan Kakang Mas. Sena ana wae wadi. Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura, ora apa-apa de wis kulina. Werkudara, oh. Antasena kuwi ora luput kok nduk tendang nganti kontal saka Ndatulaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluk ngapura karo Antasena. Rasudi, wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak orang jaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka jamus lima sada. Boyongan marang karang kadempel. Aku sak kulawarga bakal suwan marang Kakang Semar. Yo ngaturake panuwun, Pak De.
miat langan ninggalang kewan aglarawan dan moncar dinon ler kekonang sorong sorotetan badan jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Mboro. Iki ora pangling kaya anakku Jangkar Bumi. Naga Bagindo Bararjo sak prabamu. Tansah pinangane kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra kepareng kula ngantaraken sembah. Pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat Pangestu ning wakmu ing Mandura tampan ono. Kula mundi nggo jimat paripindayana ning kasantosan. Ana wigati apa kula? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu? Wale-wale menapa? Saking pribadi kula piyambak menika sanes. Saha dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ingkang utus kowe sowan marang Mlaja ing Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya. Wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran ing tumuruning kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter nanti hari pun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun inginipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat crananipun. Syarat cranane apa? Ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura inggih menika Kiai Nenggala Wa Prabu Baladewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kinsanging risang mawe gandrung ing Antarja wonten timbalan kowe aja netangi marang kamurkane wong tuwa. Kowe ngerti ora yen pusaka Kiai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan. Kuwi dudu pusaka yang bisa disilih dening sapa-sapa wae. Nanging kuwi pusaka mapan ana nganggane ngawakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun mapunten, Bu. Nadyan kata-kata mengendika Paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil menawi Paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula ingkang kedah ngirih meksa dhateng Paduka Kanjeng Prabu. Piye? Suka yayasine pecocobang cocobang mawi ngawenges kumejot padoning latrine trokocak Letra kocak ngundaran diridep nyomangolon coko. Antarja wonten timbalan. Apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo nalar sing ganep? Kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu jadi pati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana meksa pusaka Kiai Nenggala. Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Pas trayoli binatang manus maning jajalan ati iblis lanang menungso ra tatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejeg ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kareng jagat kowe. Anake Werkudara. Arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib diwenehi pangapura. Kowe wani karo wakmu Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glaring caket esmeng rembulan. Waduh.
manus manik jajal ngantem dodo sesek nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda nom-noman sekti kalintang jaya ning brak ning apa kira-kira kowe kuat adahi Kyai Nenggala. Wah, gretel Nenggala mbuh dadi ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Kaka Prabu Baladewa. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningkatanipun iki Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iki ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapuri tedhak wonten ing Karang Kadempel Kakang Prabu. Prayitna semuriris semuriris seko balik titiyoni gondoyoni Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Kaka Prabu Baladewa. Kakang Semar kepiye munggo kersane Kakang Nayantaka? Kakang Semar kepiye munggo kersaning Kakang Semar? Wah, Dipol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane. Mangke riyen to. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan menyastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami preso bilih kula menika dados lantaran tu medhak ing kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti kliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mong syarate kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur. Kok arep ngrawuhake para priyagung-priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ning Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng sak mangke pusaka
Sampun mapan wonten anggenipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kalih ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning sing sami lenggah wonten ing papan mriki, Ndara. Sampean weruh to. Mak biar. Clorot-clorot e wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwundarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten sakit uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang angdum kabagyan. Yo, Kakang Suman aku ngaturake panuwun tentang apa pepindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumanding nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning Wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampean kadange werda waton tasih caket kan ingkang rayi mesti kesawaban Wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan. Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu kadhang Semar. Dulu opo? Wayu tak jaluk manggon nganggane kadhangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah. Jagat tumungo-mungo paning sapucak ing wukir marbak bangsa mirat kena sorote Surya
mekolan gunung gunung. Karang pun tua ni ya, penyakitnya meng batuk. Wahyu pun tinamping ke ngerokok. Yo Semar, mugi-mugi anjalarono kanten termaning negari Ngamarta. Dayaning Wahyu jalarono tentreming papan meriki sakiwa tengenipun ayom ayem tentrem. Nireng sambi kolo durga mendak kolo sirno. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kanturan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndonga. Kali sewu tan jangkep tetigo krono perut jeng pancolo tuwati sangking puluh-puluh bebanjaran sing asapan tuyo benawitin ampiu bak samudro berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokro wolo wane-wane cakri ing bisik samune kreping jurang corong kinepung gua sirung kinarjo susun peksi lawet miang sarang burung wonrugi pasisir andar sasono jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir tanam tuha ngerembuyung royo-royo karang gitri ruwi-ruwi roning lopo pratondo bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing toyong mijil saking sendang-sendang bening tirtane iline pinoro polo palunyeti nami waduk binendung-bendung kinario hanglini sawah miang patah galaning norokismo wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanem tuwa kang murakabi tanjo badari sri aglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggo pertiwi
Patukane nunggu Prawijo ngangrem buyung kegondongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tuklan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitih win sangsang remboko lamun sangat gelaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang nganggo kinancing palang. Labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayep seko kanthi akare luhuring nusa bangsa duwe negari Pancala. Ana gunging-banging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadur gregane lingkungan. Langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalmo samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sawijining wujud mapan jatining sejiban. Ing mriji temah wujud manunggaling cipta. Rasa karsa hamba bar karya. Kenging pinasake negari Pancala nalika sunan kinancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukil loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé tur tado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ngasta pusarane adil praja ing Pancala menangi rucapno dosa namaning sanata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu drupada ya sanata prabu sucitra. Nalindra pepakuning bumi ngganggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara. Yayasan Hyang Surapati ingine Jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasewargan. Pepanggenggeng pasebaning para wadyabala para kawula blabar nganti kaya samudra ngrok ing dedaratan. Wiwadatan kantun sangganing para anunganing tunggulipun praja. Ingeng keparengannya kemenggahing sang Buminoto menika to warnane. Ingeng putra nenggih kekasih Radyan Trusta Jumena. Mranyak pasemone receh pangandikane. Dadak sakling mangke kagiat dening driya mulat rawipun Tagung Ngamarta Ndarawati miwah Mandura. Dadi gurawalaning gale sigra murwani pangandikan. Kumangun wijining pangandika sanata Prabu Drupada ing dening kababaring lisan. Marah mreng bangsa Tuhan sembah niring mulung kapurba risang murbeng rat Thank you.
tenon ning pase wakan pusana maneka warna Peteng Udyana Miyang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wata Prabanya kang so merat kenyaring tejo laliwa Lir Kilat sisiring tati Ong Ong Wimbo kekondom re Minge Ka tiuping Maruto Maruto Mando Mangambar Omas Om Ratune Ratu Utama
pati patelinuwe pranayaka tyasrarjo pace om prahande neta ne wong sak negara ayo mono marang projeng Pancala sak isine bersasat kaya dene kejogurukan mukir sari kelepaning samudra madu bareng panjenengan ingsun lenggah siniwaka mara tumuli nyumurupi rawuh anak prabu putra-putra Nalindragung Binathara ing wis padha mlumpuk ana ing projeng Pancala kula nuwun sewu anak Prabu Ngamarta ing pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih nunamit pasang Kalimantabi pinebena ing ladeni dumawaing tawang-tawang paman Pancala tansah pinanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Drupada ing Pancala kulo tambi dawah sami-sami. Mboten langkung kaecana jigo kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecana raos tido-tido dipun sekecaken ing dipun lenggah wonten ing Datulya Negari Pancala nggir anak Prabu Ngamarta. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndorowati katuran karaharjan rawuhipun. Nunggih paman tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ing putra ing Dwaraka namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabdinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wangen jeng ngandika lenggah anak Prabu Indrawati kawonoknon sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Indrawati paman Prabu Drupada
anak Prabu Tiyang Agung Mandura. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara iki, Paman Prabu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra Mandura. Durga mendhak kala sirna. Niring sami kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun Paman Pancala. Kula tampinggir akarya bumbung raos sing manahipun ingkang Paman boten langkung kasekicak wangen jengan dika lenggah. Ih Paman sampun boten kirang prayogi wisanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Anak lanang wong gagah, anak lanang wong sentosa Werkudara. Badrarejo sak prapta munggir kulup atmajaku bocah bagus Bratasena. Wah. Slamet tekaku nering sami kula. Sowan Drupada bapakku. Kebareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku. Yo kulup musda tompo akarya bombong. Penggaring wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogatno nggonira ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggir Werkudara. Kaya isa ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negara ing Pancala. Syukur, syukur yen to kaya mengkono Werkudara. Kula nuwun amit pasang kalimantabi Koko Prabu. Nadane ingkang rayipun terus tojo mena kula ngaturaken sembah sumengem ing mabekti kula kunjuk kersanipun Kakang Prabu Ngamarta. Yayi kadangipun Kakang terus tojo mena puspun Kakang Tompo. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripeh dayana ning kasantosan. Koko Prabu Ndarawati kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya yayi terus tojo mena wis ndak tompo. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripeh. Mugi kasih cakno anggen jengan di kolong gak. Koko Prabu Mandura keparang lo ngantar sembah pangabeg di kolong kunjuk. Yo terus lo jemeno. Tak tompo raliwat pengestu neng pun Kakang Tampanana. Lo pun di ngejimat paripe. Daya noneng kasantosan. Kakang Mas Panenggak lo ngantar kan bekti kulo katur. Yo terus lo jemeno tak tompo. Raliwat pengestu neng wong tua Tampanana. Lo pun di ngejimat paripe. Daya noneng kasantosan. Kulup. Putra-putra Nalindra ingkang rikenggan sak mangke sampun keparang rawuh. Imbanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula. Inggih menika anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Ndarawati menapa dene anak Prabu Mandura. Persasat mboten mantra-mantra tedhaipun Nalindra tetiga nanging kadidene tumuruning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negaring Pancala. Boten mantra-mantra titah swantah nang kadituwuring Sang Hyang Bathara Darma. Sumawana Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun Drupada nggir Paman Prabu. Sumangga panggen kula ngabiyantur ngersa paduka Paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten Paman Prabu kepareng animbali sowanipun ingkang putra ing Ndarawati. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Ndarawati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Paman semanten ugi ingkang putra pun Ngamarta. Wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa? Dene paduka Paman Prabu keparang amiji dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa. Semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadhong timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Wonten menapa? Menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang muga yang badhe anjungkeng kawibawanipun Paman Prabu. Menapi tetelo mekaten sampun ngantos paduka Paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbiyahaken asta. Cekap ingkang putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala. Ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka Paman Prabu ing titik lenggan sak mangke wonten madaring Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jonggo nelingaken karna nega mastuti sabda utama paduka Paman Prabu Pancala Paman Prabu Drupada. Hendra ingkang buswita rum
siliring samirono mri om sekar gadu renaning dia sisane ngubutur wayah tur jagat nun sewu nggih sareng anak Prabu Ndrawati anak Prabu Ngamarta menapa den anak Prabu Pandura tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala wonten menapa dene kula dinten sak mangke wonten hamboyong irawipun anak-anak kula nalindra Ngamarta Ndrawati miwah Pandura sanalika sesek arah sing manah kula dene mekaten lampan ing kedasi nandhang ing pamaning Pancala. Nuwun pamunten paman. Menawi kepareng kawedaning kathah tumunten ngababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra Ndrawati sak mangke saged angen-angen-angeni dhateng pengali paduka paman Prabu Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu ari ing kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Ngersi Rama Bhargawa. Duk nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bhargawa. Sesarengan kaliwan pun inggih menika Kakang Dewabrata menapa dinipun Kumbayana. Inggih. Lah, mugi dadosna kawuningan. Sabtu hari ngengke pengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kalian ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kalian lenga mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengetipun Kumbayana, sengetipun Begawan Durna kalian kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kalian kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsal wangsul menika damel sae kalian pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit, tuwin raos mboten remen kalian kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh. Menawi pendak-pendak kula pinanggih kalian Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit sabtu ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten gari Pancala lampahipun dodhok monggo kebaking tata krami. Inggih paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa to sababe dene sira teka laku dodhok ning negara ing Pancala malah kebaking tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal Subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe ambun-bun enjang anjejawah sonten saknalika tumaratep batos kula.
Durna sowan kok ngebun-bun jangan jejawah sonton tekesipun. Sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa to sababe menika Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng sekaring kedaton ing Pancala ingkang titik kelenggan sak mangke nedheng ambabar Gandarum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat paisane ngubotor wayak tur jagat kok Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangandikanipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho, kosek. Kok kowe kaget iki kagetmu nggon apa? Iye, namung kaget kemawon jernyatanipun Durna menika nuwun sewu bapa penemban Durna menika yuswanipun sampun keladuk. Sepuh, kosek. Wong nambut sing ngakrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Wong nambut sing ngakrama iki aja diitung nganggo akeing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathokake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane nggone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungan nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kalawan para Sri Kandi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Sri Kandine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning ento ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun alar kula anggenipun mitung iki kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung. Nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon. Ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gambelanipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun pitanganipun Paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyayi para Sri Kandi bab menika leres ning sakniki kula ajeng tekon paman badhe ndangu menapa miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Sri Kandi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae. Mboten, mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Kegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhinganipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal, nanging kedah asta kalih. Lah nggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih gadhahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah nggih. Lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng. Kowe lah menika wigati lho, Paman. Menawi boten kenceng boten saged rabi, kok Prabu. Sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ula rak ngono tok genahke sik. Inggih, kenceng tekatipun mergi tiang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut saning akrami menika mboten kok padha rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngentheng-ngenthengaken pedamelanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos kentu anggenipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nginggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung. Tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma
wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten. Anak Prabu inggih paman. Mila kedah kenceng tekadipun. Salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiang sepoipun penganten kakung lan tiang sepoipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiang nambut sila ning akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodhoaken awakipun piyambak. Nanging njodhoaken tiang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Ing salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ing lumampah wonten negaring Pancala. Gusik, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Wara Srikandi. Nadyan durung cetha sing kandine gelem apa ora ning sing dirembug dening paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Srikandi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi wis ora duwe wong tuwa. Mongko Durna kuwi wong lana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengono kuwi mau carane kepiye? Supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun mboten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kakang Prabu kok dawuh mengaten pegeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngendhara Prabu iki. Iki eneng anak yang angkat sing neng kene. Sinten Kakang Prabu? Lho, si Adi apa orang krungu kabare? Yen to kadangku Jodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi-wenehi tirta pawitra maning suci. Suci kok suci. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe, pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna, Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Aswatama ora ditareni terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasah kuku cangkeme Baladewa. Kusik kowe iki. Kusik to iki ki rembugan ape-ape kok nyangkem nyang mengki wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa lah kok dadi kowe nyampluk ngi wonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ono wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu bebeda sing obaro. Kusik. Iki ora perkara nggonku mbeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Mongko Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Aswatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Yo, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora urung rumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngurumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret njaba tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane Kakang Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune Si Adi melu cawe-cawe. Grubuten loro. Lho, lho. Guru-guru kok grubuten loro? Mangger yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu, Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Inggih. Lajeng kula kadhawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten bapa penemban Durna sowan, tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna
dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto hari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko sutuke mawon lho nggih. Bloko sutuke mawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawangku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas. Ing atase anak kula menika luwun sewu ngibarate kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gondo arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom mudha tumaruna dasare sak traju sak babak kalian anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan, kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas, ati kula ora lila. Mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala, kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala, kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung. Katri kumulung mangrampah ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek agire-gire ronanggono magawe gelar ira wang-wang. Dhumadyaning negaring Pancala. Nalika semanten sami dhahataken pangandhanipun Nalindra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan. Andadosaken legeng madyaning dhatur negaring Pancala. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarwa ganten wardu jarwa kerja. Nginangka durung abang durung landing basaring pertolo kasaru geger jaba. Piyak ngarsa taping muri se balbon amuk apa to kang dadi tarunane. Ora numancan sung ora nggih gajah medhus saka wandilan. Kejawi ingkang sampun angrasuk busana cara pinanganten. Nyerpepeh, nyerpepeh. Pindha sata metarangan. Nalika semanten kiwa tengen gembul ketuk. Lumampah sang Begawan Durna dipun tabuhi piyambak takuk takuk. Minggah akarya kagiyat kang samya mulati kanca piyambak ana daya winggil karo.